larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok rungokno kowe. Wis ra mageri, nyeklekno gapit. Ora nyegeri ra duwe duit. Wis kowe kuwi. Kowe karo aku. Ya, Gayamu ae. gayamu Kaya elus. pinter-pinter Kaya dhewe. pinter-pinter dhewe. Alah rupamu ayu. Aku seneng. Aduh. Ayu lho, Dok. Lah ngono tapi aja aku seneng rupamu Rupamu ayu. ayu aku ra seneng. Mayu kowe. Kemayu. Mandak raiku kaya tungkakmu. Mandak rai lho, piye to bocah iki? Kocok apa piye to wedi, wonge ben wedi. Ya lho. masa rai. Wonge nek harus tungkak wedi. Mandak Raiku kaya tungkakmu. raiku kaya tungkakmu. Mangsane apa? Bocah iki mangsa. Roti-roti. Klemben-klemben. Saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah mbeng. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumane. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Enak lho Dik iki dipangan. Tanggung perkarane. Mangsamu apa? Mangsamu Srandale apa? gua ngidul. Bakale awake dhewe iki kumpul. Srandale gua ngulon. Bakale awake dhewe iki kelakon. Wati sandalan. Kuat moto, kuat hati, gronjalan, Dik. Iling-ilingen kuwi omong aku. Paling kowe budal rene tumpakanmu apa? Tumpakmu apa? Mobil paling. Mobil Pajero panas jaba jero kuwi to coba. Nerang ngono paling kowe ngebis. Ngebis Bareng rombongan. bareng rombongan. Aku ki lho Rungono. dipikul. Iya, Dok. Mayit kowe. Wong apa ben kancan? wong ben wedi. Aku dipikul wong papat, Dik. Alah. Rungokno. Gayamu apa? Iya. Lus. Lus. Celuk lus bulus. Celuk si busi. Ha. Ya kowe kuwi. Ora matok kowe iki. Ramatuk kowe iki ning kene. Paling kowe tanggapan nganggo klambi apa? Klambimu kebaya. Kebaya lho paling. Ngisor mesti jarian. Jarik. Nerang ngono nganggo rok. Ngono. Kowe Aku ki lho. Ayo ya, goni. Aku ki lho, Dik. Aku. Mari 7 meter. Rungokno kuwi Mayit. dibuntel lho, Dik, aku Dik berarti, Dik. Wonge ben wedi. Aku dibuntel terus dipikul rungokno kowe. Malah ora serok, Ora sotil, ora wajan, ora melok, ora kentil. ora doyan iki lho gambarmu iki. Ha. Rungokno. Aja Kapok. wedi sebagai wong lanang. Oh, malang rek anu dadamu buka ndek sikil begagah mlaku. Etak. Lah, serem iki ning ndi? Wonge ben wedi, wonge ben Serem wedi. ning ndi? Aja sampe awakmu wedi, Dik. Aja sampe awakmu mundur sajangkah. Sepira to bantere playumu? Sik bantel praine jet. Sepira to kandele kulitmu? Sik kandel kulite sepur. Dadamu bukaan, Dik. Tunjukkanlah pelananganmu. Dek. Kelelakian. Lah sebagai wong lanang. Ayo, ngomong kowe saiki. Wedi Wes. jane. Wes, Wes le mengulok aku. Aneh kok piye? Ora serok, ora sotil. ora wajan, Piye to, Mang? ora melok, Ora kentil. ora doyan. Iki Iki lho. lho gambarmu. Aduh. Piye? Jajale dudingen. Kuali. Apa mbok kira wedi aku mbok duduhi ngono kuwi, he? Lho ya rane ngono Mbok kira lho. wedi. Lah apa Tangane wong wedoke sepira? Ora-orane nek aku sambat utawa apa. ora laku sambat utawa piye-piye. Ayo, gelut apa piye, he? Ngene. Kowe nantang aku, he? Ngene lho. Dikira nek aku Alah, wedi karo kowe, he? Ngene lho, masalah Modelmu, apa? he? Modelmu,